Loh, wadir pak, wadir nilem iki yo. Iya, pas nyemplung lumut. Lemuk, iya gelemuk bos. Ngapain ya, kayak iya gila. Iki lo. Sampe pira iki? Rekor iki. Mengkok-mengkok. Ayo wayat-wayat tulu maya. Wes aman. Nah, iki wani nyemplung rusuk iki. Wis sampe iki cuci cilik lene iki wayat. Cilik wayat mana? Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di Mancing-Mancing Channel. Enggak Pak Malik. Jauh-jauh. Kali ini kita mancing di spot ini. Wes, rawa pucuk sat rawane. Tak parah nih sat rawane. Peh piye iki? Muga-muga si enek iwake. Oke, langsung lanjut mancing kita kali ini. Mancing mania amoh lek. Panase koyo ngene pol. Wah, ini mana lor? Wes, lop lagi. Kau pak Yat? Masuk. Oke. Ngapu ni kayak. Iya. Gila. Kena dia es gede tak mana ya? Gede ya kan. Wah, tawur sak meneh iki yo. Susune. Wis darurat, Lur. Timbang rawuh mleh. Rusune gowo gedhen, bak noleh. Gak mampu bosku. Nanti ndek ya aku yang gue nih cowok apa ya. Oh oh. Hehehe. Gila. Cowok ini cilik tapi ya. Cowok ini cilik. Lumayan bos. Lo nyari gini. Oh, udah double lah. Masuk.
Wah, suacangnya sewek-sewek di Pak Yat gini. Jadi bener disek nih kroso, tapi sore ditadai plastik ini ya. Oke, sosial wes. Ini kayak sakti ilmu iwa ya. Oh. Yes, masuk jalan. Pak kroso ini pak angel. Angel banget wes. Bablas melebu buka. Iki sembuh kok iki Pak iki. Cilik-cilik goreng garing ora gurih iki kok. Ado-ado. Mosok gak gurih. Wih. Sampai muni. Ini sapi roh Pak Yat. Lah iya. Sampai ngono ge. Kayak mlu sepeneng anu lek. Berarti ada yang besar Pak Yat kita ya. Iki lo. Pira iki? Rekor iki. Wayat tulung wayah. Wes aman. Nah, iki wani nyembung roso iki. Wis amune cilik-cilik lho iki wayah. Cilik wayah mene. Wah. Bondor lur. Nguk tenan mana? Kini si jol-jol ni wong kene. Bah, aku jangan kaduan Pak Yat. Gelak neri ini selesaian. Iki Pak Daya tahu ini spotnya ini. Wah, dan kira sing banter kudune deglake rene. Wetenge gedhi ra belum arep gedhi ne kawiran. Lah, wis sing gedhe gedhi ya sapa? Lah ya, ah lah ya, sapa iki mang? Aku gak malah-malah lho ya. Kroso iki bener ukurane samen lah sini ya. Asli ini. Ya cilik-cilik malah-malah ya apa iki? Lah sing ngingi emang ngopo? Lah ini lagi terus. Ih. Ngalah, nek menyentak terlalu kereng. Kurang-kurang penak. Kono cek uat. Ini uat eh. Dan cuaca tenang ya. Ah, bangun tuh bos. Iya, malah nanti Rono. Ini harus dihidup nih, malah hidup nih. Aduh. Iya. Iya. Auto. Auto apa Pak nih kene ya? Oh, Pak Malik rarene piye Pak Malik? Tak
Ya ini lho, enggak ngene-ngene lho, Bos. Lumayan lho, Bos. Wah, lu nang omahe dhewe mesti sak pira wi? Ini di atas. Di atas rata-rata. Lah. Ayo utul kita. Suarane lho ya. Suarane wiro suarane. Kayak adang itu punya gitu. Kak nguk sisi kenaan setiku toh. Iso gelem nguk lho Pak Malik ning kene Pak Malik. Tapi aku burung lho, Bos. Burung nguk kok aku. Iye enak banget Pak Ayat. Jangan nguk ning sip tenan. Tapi wae sak pira sing nguk. Embo. Iya toh Pak Daya sampean iki. Angel, Bos. Dhewe iki panas malah rapa. Tidak ada panas ya, kan. Tetap. Mili. Gak apa-apa. Loh, wadir Pak. Wadir nilem iki yo. Iya, pas nyemplung lumut. Iya, lemuk. Gelemuk Bos. Lah ya gelemuk ya. Lah iya. Amankan ada saja. Ada saja. Ceng karene ceng. Ceng karene ceng. Iya ceng Pak Ceng. Ora mom ceng. Jomplang wis. Jomplang lewat ceng. Aduh. Wah, suarane lho ya senare. Bola iwak ning kene arek ugal-ugalan ta, Pak ya. Sik. Aduh. Nasib. Betek. Ya betek. Betek itu ya nih ya. Wow. Lumut betek ya. Betek lumut. Betek mangan lumut. Makan telur. Jangan sampai. Malik iwak sampai anjo. Loh, panjen lur polahe mesti. Nek ndopel-ndopel jan apa. Heri. Mancing. Wah, nguk. Wah, ada. Apa dobel-dobel enggak? Sampai dobel-dobel sampean. Keter. Ya, benar. Padahal lagi sini nih.
Duh. Apa? Wes, goreng fayat tengok. Goreng iwak tenanan iki. Goreng ilang nek lengo iwak sing cilik. Enggak saya kayak lengo. Wah. Enggak stek pitu likuran masuk iya. Wah, suarane lho ya sak mene. Singuk. Wes, iwak kereng-kereng ngene wae dulu ya. Oh, rata akali lah ya. Iya. Apa? Yo, kena-neh loh. Coba apa lagi blok? Untuk daging. Daging. Oh, untuk ketira ini kita gawa lorong cari. Iya, kok yo auto lho ya. Keroncongnya terlalu iki mau gawane biasa. Over size. Weh, nguk. Andalane nguk. Nguk gak kena, ben nguk gak kena. Anger. Ki piye, Jal? Bahaya banget ceritanya kalau ngalamin youtuber gitu. Dulu, orang tahu cari bablas toh. Udahnya kan nyantol keranjang. Loh iya bablas toh. Berarti di jaring nek kono ya pakai diuncalnya anu. Udahnya. Cepet angin ya. Ini gue kan bengok kok ya cepat gitu ya Jel. Piye Pak Yat? Delok nang rusuku. Senggel lho Pak Yat. Oh, agak. Wis, lek iki pantes. Pantes ini Pak Yat. Wah, tenang lah, nek notok ya. Kaku iki Pak Yat. Pak Yat. Kayak krusurnya enak iki mau weh sih pak. Kok gorengan ya? Ya ngerutel. Aduh. Iya cerita. Nih. Wah, skater. Hasil hari ini lho, Pak Yat. Ya sampun lho, Beh. Mantap. Lho, lamongan luar biasa sing gede sing paling gede dhewe. Pak Yat. Paling gede dhewe. Lho, lho bosku. Lumayan iso nguk-nguk. Iki, Beh, kayak suarane ngakik-ngakik. Lamongan istimewa ya. Wah, pol. Gosong pura iki. Wah, pohon aspal. Oke. Mancing kita cukup sampai di sini. Hasilnya luar biasa. Lamongan spot istimewa, teman-teman. Ikan nilainya banyak. Tinggal kita yang mau ngolah gimana dapat ikan besar atau kecil. Hari ini saya pakai KL kecil jadi dapatnya kecil-kecil. Sebenarnya yang besar banyak, teman-teman. Piye Pak Dayat? Masuk pura kene Pak Dayat. Masuk, pol. Wes, Pak Malik hari ini Pak Malik.
Wes, oke. Okay. Lanjut di video selanjutnya di spot entah tahu di mana, yang penting mancing. Mancing mania, amoh lek iwake kakean bingung rang rokok. Yo ora iso kubi wis ora iso nyapo-nyapo kakean iwak lambungan jos. Loh, iya toh, saya ngedet loh padahal. Hihihi.